Assalamualaikum. Numpang ngamen nggih, Mbah. Monggo maringi sak ikhlase. Hai. Bu, jar ki wae. Mangan bakmi. Digodhog apa goreng? Mangan bakmi. Jolali acare. Nanging aja masak dhewe mesti ora enak. Ngiseng tadi tambah mambu gak tak ngombe obat. Mangan bakmi nek warung pinggir dalan. Mangan bakmi kue ora oleh utang. Rekan lewolong yang watang lue sono sapon pipi mangan bakmi. Nek luwe mbok tuku bakmi.